Mbah Kuweni. Esok kuwi aku sak keluarga podo sengkut anggone tandang gawe, nyepakake kabeh keperluan kanggo kenduren mengko sore. Langite padang, muga-muga wae terus tekan sore ora udan. Yen udan sida repot tenan. Bisa-bisa sing ngrawi kenduren mengko sore mung sedhithik. Dina iki aku sak keluarga pancen merlokake slametan kanggo ngeslupi omah sing mentas wae dibangun. Jane ngono yorong dadi tenan. Nanging rasane kok selak kepengin ngenggoni. Mbuh kuwi wujude kaya ngopo? Dadi ya nekat wae. Mengko dirampungake karo mlaku. Omahku kuwi manggone ana sak tengahing tegalan kosong. Sepi, tanggane lagi siji. Kuwi wae lete rada adoh. Jane ngono ya kepengin gawe omah ana pinggir ratan gedhe. Nanging rego lemah wis larang banget. Mula ya trimo ana nggon sing mencil kaya ngene. Sak kiwa tengene akeh wit-witan maneka warna. Duren, klengkeng, sengon, waru, pring, pakel, kueni. Wis to, pokoke kaya alas kae. Slametan sida kaleksanan kanthi lancar. Wong ora ana udan, dadi dalane ora jeblok. Roto-roto wong podo takon, apa ora wedi manggon ana kene? Tak sauri wae, wong sampun diniati kok pak. Janjane ngono aku ya wedi. Nanging sisianku nyakinake yen ora bakal ana apa-apa. Ora-orane setan wani mangan manungsa, ngono mesti kandhane. Wengi kuwi senajan ora pati akeh, nanging tetep ana sing lelekan ana ngomahku sing padha jagungan gayeng kae. Ora krasa nganti jam siji bengi. Terus padha pamit mboko siji kari aku, sisianku lan anakku siji sing lagi umur 4 taun. Nanging bocahe wis turu saka jam 8 mau. Sewengi kuwi aku lan sisianku sidane ora turu. Rekane ngono nerusake sing lelekan. Tur wong pancen ora iso turu. Suarane jangkrik. Orang-orang lan kewan wengi liyane padha saut-sautan. Durung maneh swara manuk huk lan krengkat-krengkate wit pring nambah-nambahi kekese ati. Nganti ngarepake subuh aku lagi bisa turu. Nanging durung suwe wis digurahi anakku. Ora ana apa-apa to, Bu? Ngono kandhane sisianku. Sajak kasil mbuktekake yen omah iki resik. Nanging suarane wit pring yen bengi kok dadi medeni to, Pak? Semaurku. Ora apa-apa, suwe-suwe mengko ya biasa. Ngono jarene. Kesel tenan awakku rong dina iki. Sakwise wengi masak-masak, saiki isih kudu resik-resik. Bapak ning ngono penak, esuk-esuk wis pamit budal kerja. Kari aku dhewe sing kajibah beresake sembarang kalir sing mentas dinggo slametan. Uga nata prabotan sing wingi durung kober temoto. Nganti asar gaweanku lagi rampung. Lerenku ya paling yen dulang lan ngeloni anakku. Kadingaren sedina iki anakku lanang ora ngrusui, malah manut banget. Dikon maem ya gampang, dikon bobok ya nurut. Aku lagi reresik adus nalika anakku tangi lan jebul wis lungguh ana ruang tengah. Nanging sajake kok umak-umi guyu-guyu dhewe. Lagi apa leh? Pitakonku. Bocahe kaget. Terus dudang-duding pernah nggon boven.
utawa cendhela cilik sing manggone ana dhuwur kanggo dalan hawa. Ana apa to, Le? Takonku maneh. Ana Mbah Bu, kandhane anakku. Mbah sapa? Aku saya bingung. Kuwi Bu, Mbah ingak-ingu nggon cendhela. Aku nyawang pernah boven. Nanging kok ora weruh apa-apa. Ora ana apa-apa kok, Le. Saiki wis lunga, mau ana Bu. Ngono semaure anakku karo mlayu nyang lawang arep mergo bapake kondur. Pak, jarene Tole, kok ana Mbah tuwa ingak-ingu ana boven iku? Wadulku, sakwise sisianku nyopot sepatu lan lungguhan ana ruang tengah. Sisianku namati pernahe boven. Ya ora mungkin to, Bu. Bovene iki dhuwur. Yen ana wong arep nginguk, ya kudu nganggo ndo. Apa maneh kok Mbah tuwa ya rekoso. Neng sajake Tole iki weruh tenan lho, Pak. Wong malah katone omong-omong lan guyu-guyu barang, Je. Rene ole, matura karo Bapak apa sing Mbak Urwi mau. Bocahe moro klunuh-klunuh. Jaluk pangku bapakne terus cerita. Mau ana Mbah tuwa ingu-ingu nggon cendhela ngawe-awe aku. Bae menek nggon wit kueni. Pancen pas nggon boven kuwi, ana wit kueni gede banget. Sajake umure ya wis tuwa. Nanging apa perlune? Mbah tuwa kok menek wit kueni bareng. Gek pinuju ora awah pisan. Sisianku wis orang reken omongane anakku. Mung kare aku sing wiwit rada wedi. Mengko gek-gek wit kueni kuwi ana sing tunggu. Bubar maghrib, aku sak keluarga padha nonton TV. Ana ruang tengah. Anakku lanang bali tudang-tuding pernah nggon boven maneh. Karo guyu nyekiki. Pak, bae teko maneh, lucu. Sirahe ditemplek-templeki godhong kaya wong edan sing nang pasar kae lho. Ngono kandhane anakku karo isih guyu-guyu geli. Saiki bapakne lagi rada kaget. Melu-melu nyawang nggon boven. Ning mesti wae ora weruh apa-apa kaya aku uga. Aku wiwit prindang-prinding. Wes Bu, Tole dijak mlebu kamar wae kono. Perintahe bapakne. Wah, kok saya ndodro iki? Mau ngetoke yen mung ana Tole. Saiki ana wong pirang-pirang kok ya wani ngetok. Bu, bae mau omahe nggon wit kueni to. Pitakone anakku sakwise tak selehake ana dipan. Iya ya Ele. Aku semaur sak kenane. Yen ngono dijenengake Mbah kueni wae, Bu. Ngono jare anakku. Aku mung ndlongep. Apa kowe ora wedi to, Le? Ora, Bu. Wong Mbah kueni kuwi lucu. Lah Mbah kueni kuwi lanang apa wadon to, Le? Kaya Mbah Kakung apa kaya Mbah Putri? Suwe-suwe aku pengen ngerti luwe akeh. Kaya Mbah Tiro kae lho, Bu. Ompong, jenggoten, rambutnya putih. Kandane anakku. Mbah Tiro kuwi tangga wis jompo. Ya umur-umur 85-an. Saiki aku wis bisa ngira-ngira kepriye rupane Mbah kueni kuwi. Ning aku meksa wedi yen kapan-kapan nganti weruh dhewe rupane. Dina Minggu bapakne melu kerja bakti wiwit esok mau. Aku iwut ana pawon nyepakake sarapan. Mesthine sedilengkas mulih. Wong mau esok durung kober sarapan wis selak dihampiri. Anakku klintar-klintar dolanan bal ana njeron ngomah. Nanging suwe-suwe kok keprungu suarane. Nyileh Mbah, nyileh sedelo wae. Tak inguk bocahe ngadeg ana ngisor boven. Namatake mendhuwur karo tangane ngotang-atung. Leh, ngomong karo sapa? Nyileh apa? Bu, Mbah kuene duwe kitiran, tak sileh ora entuk. Gaweke Bu, gaweke ya. Anakku perembak-perembik. Wela, kok jarak temen Mbah kueni iki? Esok-esok ngene wis ngetok, malah mameri kitiran bareng. Hus, hus, ngaleh. Muni ngono,
tanganku karo kipat-kipatake bener nggon boven kaya yen gusah pitik kae. Wis lunga to Le, mbahku enine? Anakku mantuk. Ning tetep gaweke kitiran lho, Bu. Ya mengko yen bapak kondur ben digaweake bapak. Tenan bareng bapakne mulih terus diwaduli anakku. Yen wingi-wingi bapakne sajak ora percaya. Saiki lagi ketok rada goreh hatine. Sok ngono wae ya tetep gelem gaweake kitiran sing kaya duweke mbah kuweni. Bareng kitiran wis dadi. Anakku langsung bengok-bengok. Mbah, aku ya wis duwe kitiran. Karo mlayu menyang ngisor boven lan ngacung-ngacungake kitirane. Bocahe sajak seneng banget. Kitirane dihubung-hubungake karo guyu-guyu. Gue mbah kueni ora gelem ubeng. Apa yang gue nguntuk mbah? Aku lan bapak ini pung bisa nyawang kanti bingung. Kok kaya ngono? Apa yono tenan mbah kueni kuwi? Nganti sore anakku dolanan terus karo mbah kueni. Ora mung dolanan kitiran tok, nanging uga dolanan bal-balan bareng. Anakku ngumbul-ngumbul kebal nyang boven. Terus muni, gol, gol, mbah kueni kalah. Utawa, awas lho mbah, tak semet. Pak, yang ngene terus jenenge yang ganggu. Senajan to mbah kueni kuwi ora medeni anake dhewe. Nanging yang ngetoke terus ya piye. Saiki wis wani ngetok awan. Gekne ngarepe awake dhewe sisan. Lah sesuk yen mulai wani mlebu omah piye? Mengko sore aku tak jajal nang nggone Pak Modin. Yen sok krungu-krungu kae, jarine panjenengane bisa ngilangi bangsane kaya ngene iki. Ngono kandhane sisianku karo menyat arep ngaso. Semono uga anakku terus wae tak geret mlebu nyang kamar. Senajan to bocahe bengak-bengok, karepe ora gelem. Sik ya Mbah, aku bobok sik. Ngarepake maghrib, bapakne wis mulih saka ngomahe Pak Modin. Praupane sajak rada padhang. Piye, Pak? Pitakonku ora seronto. Jarene Pak Modin, janjane memedi ngono kuwi ora apa-apa. Ning yen dirasa ganggu, ya bisa wae dikon lunga. Kandhane karo buka buntelan kertas cilik. Sajake raja. Apa piye aku ora pati mudeng. Jarene Pak Modin, iki kon nempelake nggon wit kuweni mburi omah kae. Jupukno paku, Bu. Mengko undak selak peteng. Aku gage njupuk paku. Lan ngetutake menyang mburi omah. Ora keri anakku lanang uga melu. Tekan ngisor wit kuweni, dada anakku alok-alok. Mbah, arep menyang endi kok toto-toto? Pitakone karo nyawang pang kuweni sing paling gedhe. Persis ana ngarep boven. Bareng bapakne wiwit maku, bocahku alok maneh. Bu, mbah kueni mencolot medun lho. Mbah, arep nyang ngendi to mbah? Bu, kae lho, mbah kueni arep lunga. Aja entuk to bu. Anakku ngererepo. Wis ben le, mbah kueni arep lunga adoh. Kandane bapakne saya mempeng anggone maku. Anakku kayane nyawang pawongan kang mlaku saya adoh. Ninggalake kebon mburi omah. Kanti nelongso. Dadah mbah. Ngono kandane. Terus lah kok tangane ditemplake ono tutuke lan keprungu cup ah. Weh lah dalah. Nganggo cium jauh barang. Walah lele. Tersno tenan kowe karo mbah kueni ini.